PT Radio Istana Siar FM Bojonegoro mempersembahkan kembali tim Cimat punya cerita dengan judul Kendi Kuburan. Ilustrasi musik dan pembawa cerita Ki Banu Asmoro. Jaman biyen ketoprak tobong utawa ketoprak gedong lan keliling tau ngalami jaman kencana rukmi ya kuwi jaya. Buktine ketoprak siswa tulung agung lan ketoprak wahyu budaya Kediri kelakon miter ing rat-rating bebrayan Jawa antar kota antar provinsi. Nanging sakliyane ketoprak loro kasebut uga akeh ketoprak gedhong sing dipandhegani juragan-juragan cilik. Pelayune menyang kutha kura cilik nganti tekan daerah-daerah pegunungan. Lumrahe padha angon mangsa. Milih yen wayah panen gedhi palawija, buah-buahan lan sayur-sayuran. Rikala semono ketoprak sirejeki kang pinandhegani Putut Widayadi manggung ing gondang legi. Gedonge manggon ing pinggir desa cedhak kuburan kang uga minangka pesaryane cikal bakale desa kono, Mbah Jenggot. Anane gondang legi sing dadi pilihan merga ing kono ana pabrik gula. Mongsone arep giling dadi ngadang pasar malam nganti wiwit giling. Kejaba saka kuwi ning gondang legi ana pasar tradisional gedhi. Kena dijepake pendak malam pasaran mesti rame. Mongko pasarane saben wagi lan paing. Pak Wir, masyarakat mriki mboten remen cariyos carangan. Cariyos kedah pakem. Mila prayoganipun damel serial Angling Dharma kemawon. Putut Wiyadi ing rembug mirunggan ngarepake opening. Ngestoaken Mas Wit, namung kemawon uga rampe pentasipun nggih kedah dipun pepaki. Awit ing cariyos menika wonten peksi jiwa-jiwa, cecak, mendo, gagak, mliwis putih. Parandine gajah nogolan macan. Sri rejeki rak sampun gadah to. Tumanggape Pak Wir kang minangka sutradara. Nadyan wis sepuh nanging yen ngaturi juragane Mas ngajeni tata krama marang pimpinane. Nuwun sewu Pak Wit, amrih pentas Sri rejeki sukses kados pundi umami pendak malam Minggu datengake bintang tamu? Nggih, kula nggih matuk. Wong Mas Wit asring pentas gabungan, kempal pemain-pemain ketoprak kondang dados mesti gampil yen patus bintang tamu to. Bab menika pancen sampun kula gagas kok Pak Wir lan Dik Arman, mangke ndamel kelas VIP kangge blonjo bintang tamu lan nyekapi kabetan dekor saha properti. Kejawi saking menika kula sampun supados warga Sri Rejeki mliginipun ingkang sami nunut manggening pidalemanipun piantun ngriki saged njagi nami ketoprak tontonan dadi tuntunan sampun ngantos nerak tata kasusilan sarta ngganggu katentreman lho. Nyatane
Pentas ketoprak Sri Rejeki pancen ketrimo tenan kanggone masyarakat ngundang legi sakukuban. Dasar dagelan lan embane lucu-lucu, pemaine apik-apik katik critane ya nuju prana. Mula penontone tumplek-blek. Pak Wir lan Arman anggone gula wentah para pemaine saya tumemen. Sadurunge penuangan total, sutradara loro mau mesti padha musyawarah dhisik ning kuburan cedhak Tobong. Nggone sepi lan endum merga ana wite bulu gurda gedhe ngrembuyung. Pamrih ora keganggu sing padha gladen tari utawa latihan krawitan lan sak panunggalane. Nuju sawijining dino, wayah lebar mangan awan kaya biasane Pak Wir lan Arman wis neng kuburan. Padha lungguhan ing cungkupe Mbah Jenggot garap lakon kanggo pentas mengko bengi. Ceritane wis tumeka seri mliwis putih bermono kembar. Adegan-adegane digawe irit lan urut. Irit ora ngentekake wektu lan boseni. Urut ora ubet-ubetan lan bingungake. Lan bareng Arman wis rampung gawe konsep ringkesan pakeliran ing buku gedhe dapukan, Pak Wir banjur aweh sesurupan ngenani anta wacana ketoprak kang bener lan bener. Rikala lagi ngrembug bab unggu-ungguing basa dadak tesaru bojone Arman nyusulake Tomi anake. Awit dheweke kudu melu nggandepi latihan sendra tari Ramayana, wong sing dadi sinta kena panastis. Arman ora bisa nolak, oleh omong-omong karo Pak Wir bisa disambi karo ngomong, ngono batine. Nanging kanyatane, Tomi malah ono-ono wae kang ditakokake. Dasar bocah umur telung tanan, adreng pengin ngerti, yen takon ngoyak terus. Iku apa? Wek sapa? Nggo apa? Kang ditakokake cungkup kijing payung kendhi lan sak panunggalane. Lan tanpa omong-omong ujug-ujug Tomi pipis ning iringane cungkupe Mbah Jenggot. Oleh pipis malah dinggo dolanan, lumrah wong bocah cilik. Suwe-suwe Arman rumangsa rikuh, mula banjur agi-agi pamit marang Pak Wir bali ning Tobong. Bengine pentas ketoprak Sir Rejeki kaya lumaku apik. Ocape Nyi Bremani ing desa Randu Saril Kasan Meteng nyidam Ki Bremono bojone dikon golekake madu tawon gung sak talane. Saking senenge bakal pinaringan momongan, Ki Bremono tumuli gegancangan menyang alas. Ing pangesti nedya ngujuti panyidame bojo kang banget ditresnani. Ora antara suwe Ki Bremono wis teko. Sakwise masrahake madu tawon dung sak talane marang Nyi Bremani, Ki Bremono ganti njaluk bebungah koransih. Lan ora nyono babar pisan, dumadan ana meneh Ki Bremono teko. Uga nggawa madu tawon gung sak talane. Satemah ana Ki Bremono kembar loro rebutan bojo. Nyi Bremono poyang payingan, bingung tangga teparone nuli diundang dikon milihake endi Ki Bremono kang asli. Nanging ora oleh gawe. Wekasane Nyi Bremani terus nyuwun pengadilan marang Bupati Darmawasesa ing Bojonegoro. Sakrene Bupati Darmawasesa uga bingung milih Ki Bremono kang asli. Pepuntone banjur pasang giri patemboyo kang bisa nemtokake endi Ki Bremono kang asli bakal kawisuda minangka jeksa negara. Kacarita Demang Klungsur kang biyen dicopot palungguhane jalaran nilep duit pajak niat nebus dosa melu ngleboni sayembara. Satemene wis diwenehi lan diulang mliwis putih kang sejatine maliyane Prabu Angling Darmo. Kepriye carane ngudari ruweting praja Bojonegoro? Kanggo nemtokake Ki Bremono kang asli Demang Klungsur nyuwun kendhi pratala. Merga Ki Bremono kang asli ya kuwi sing bisa manjing jroning kendhi.
Wektu kuwi Arman kelalen durung nyepake kendi ubo rame pentas. Sore mau saking akeh gawean nganti ora kepikir. Dheweke banjur kedandapan jupuk kendi ing kotak properti. Nanging kendine jebul pecah. Mongko wong sak gedhong ora ana sing duwe kendi. Anane ceret utawa morong. Gek wektune nyelepek banget. Sapandura dheweke kaya kelingan yen nang kuburan ana kendi. Selak ora seronto. Arman kang isih dandan cara ketoprak jumrantal menyang kuburan. Numbuk bentus njupuk kendi. Kabener ing maesane Puranti, bocah kang ketemben wae tinggal dunyo mergo muntaber. Ora mikir neko-neko, wedi demit utawa yen konangan uang. Ngadekan bacute bareng kri bermono sing siji ora bisa mlebu kendi pratala sakala dirangket lan nyotone ki bermono sijine sing bisa manjing jroning kendi pratala demang klungsur tumuli nyumpet kendi pratala lan nemtokake yen ki bermono sing bisa mlebu kendi pratala kuwi kang palsu ya kuwi bangsa lelembut ora ana menungso bisa mlebu kendi buktine bareng kendi pratala dipecah sak klebatan ana wewayangane gandarwa wajo saka randu gumbala plejingan lan ilang saka pandulu tambuh-tambuh parane usana demang klungsur diapura dosane lan ditetepake dadi jeksa negara ketoprak rampung penonton wis padha bubar nanging ing jero gedhong dadi geger. Dumadakan Pak Wir kang isih dandan demang klungsur ambruk kejet-kejet lan dadi layatan. Wong-wong gagian oleh padha tetulung. Pak Wir dipijet, diolesi minyak angin, nanging malah jenggirat tangi, lungguh ngedangkrang, sila tumpang mripate abang atirah, jelalatan kaya kobar dening nafsu amarah. Piye? Putuku Puranti kira isih bocah. Lakune sedah nyamut-nyamut. Mulane lae lunga ki digawani payung karo kendi wong tuane. Dadi nek udan payunge kena nggo payungan, nek panas kendine bisa nggo ngombe. Lho tenan kunyuk kuwi. Ngono kok isih kurang trimo lae murang tata. Kendi genti dipecah wirgiman. Pancen jalu tak sebul batoi tenan gerangan kuyu. Kang podo kru ngomongi Pak Wir podo njengger. Dawok ono sing longop wel-welan saking mirisi. Wulune podo mengkorok merinding jalanan ngertine Pak Wir kesurupan Mbah Jenggot danyange gondang legi. Ayo, Andi Arman, ilre manuk e anakmu iki sih aji ilre manuk lawet. Payu didolarang, kok ilre manuk e anakmu sing pesing mambu jering disentor-sentorake. Njur ngenengi aku sing lagi bubut-bubut suket ning ngiringan omah. Wah, jaluk tak taleni cucuk e popi ben ora iso ngiler manuk e. Ho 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 ho.
Arman sing wiwit mau kaya dilolosi otot banyune mergo rumangsa salah sangsaya kekes atine. Anake katut disalahake, mipi simbah jenggot. Dheweke banjur ngilikake kuwanerane. Grawalan nyungkemi pangkone Pak Wir karo ngari-hari melas asih aja nganti Tommy disengsarake. Nggih, sepuntene Mbah Jenggot, Tommy mboten sumer panjenengan. Wong panjenengan ingkang pirsa Tommy rak kedah panjenengan ingkang kagungan kinten-kinten. Panjenengan ingkang kedah dawa ususe Mbah Jenggot, Mbah Jenggot. Piye? Aku mbok usus-ususke. Nyoh, iki rasane. Pak Wir karo Mancal Arman sinambi lungguh. Kaya ora sabaene Arman kontaladoh ngebreki kanca-kancane kang padha ngrubung saka kadoan. Sauntara iku Tommy jeleh-jeleh gidro-gidro sajak kelaran. Sambat-sambat ora bisa pipis. Nanggone lelakon ngono mau putut Widyadi kaya digugah rasa tanggung jawab minangka jejering pimpinan. Saknalika Arman banjur dikon gawa Tommy menyang mantri kesehatan. Perkara ragad dadi tanggunane. Sak banjure Pak Sami sesepuh karawitan nuli dicak nyekar ing pesareane Mbah Jenggot nyuwungake pangapura warga kethoprak kang wis sasar susur tumindake. Usono ora gantalan wektu ana angin midit gawa hawa anyes mahanani Pak Wir dadi ngloyor lan gumletak keturon. Bareng tangi banjur tingak-tinguk kaya ketek ditulup. Kena apa kok dheweke dirubung-rubung? Let sawetara Arman teko ngabari yen Tommy sih perlu dirawat, ya kuwi keracunan jengkol. Semene cerita saka tim jimat Kendi Kuburan bersama tim jimat.